Ya Mas Dagi, bagikan badok gua. Apa? Mencorong-mencorong seperti cintaku padamu. Pakne, aku ya cintamu lho Pakne. Genah kowe iki. Kok gajimu kayak aku lho. Pokoke katres. Kowe ngerti ra? Napa? Aku ro kowe iki kaya kompor karo seret. Upamane aku kompore iki. Aku kompore ya urip genine ngono. Terus iki cerete mending kring-kring. Pak iki sangka tresnane, Mbah. Nggih. Iki masak gosong sing tak unek-unekke kompore. Iya. Lho, pesan kenapa pesan. Wis kene kowe disanggendani mayang kowe. Eh lah terangane nek esuk-esuk itu sembugah ngono kuwi. Heeh. Iki jenenge gladen. Cembalane kleru len juga. Heeh. Yen kampang haluwe kampang yen anget iki yo ngono transfer energi kadung kene lho bawa kok gak genten aku oh iya yuk Sretinan neng mase wakan pusana maneka warna Pospeteng Udyono yang panjrah sarwarokmo Noro Bata Obro prabanyo kang su merat kenyareng teco kaliwaran alergi
Larsi sireng Raden. Oh. Wimbo kekanda amre we'll be right back.
nyuwun. Ya ben arep omong apa kanggo kaki walu ya kanggo. Ya. Sepati ya, sepati endi to? Ya coba, coba diwalik slendro. Ning no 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 no. Heeh. Di bawah lo ya, saya coba serampat ke wae mas. Ya. Mangga. Ulah saka kiwa. Ya. Awake dhewe menang wae kono men hoa hae. Lah iki gamelen jenengan kuwi kok. Mbah, mbah, iki lho iki.
Rekon gorok. Ayo. Nek kepengin kowe mulih tanpa iket. Pon gece, engko ndek rante gulu. Bocah iki nek barang godhokan. Lah kok barang godhokan piye to, Mbah? Lah kimpul ki ra godhokan. Aja dimungsuhi cah cilik lho kowe. Oh cilik eh kuwi lairan 95 ki wis ora cah cilik neh. Oh niku to? Wis cah tuwa sune. Iya. Ngaturke kula nuwun, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbelut jeng dalu wonten ngajenipun Bapak Ibu sagung para pamirsa Sutresna Budaya. Nggih. Kula sowan nderekaken Ki Dalang utawi Masda ingkang sampun keparang sowan kalih bojo kula. Nggih. Wah, engko Mbah Joni melu tutuki lho. Wah, ora iki nek bengi. Mboten tau tutuk-tutuk nek Mbah Joni. Oh iya, ya meng ngeplak paling. Nggih. Wah, iki kelakon sowan ning ngendi jenenge? Tlatah Semarang. Tlatah. Iki Kabupaten Semarang lho, Pak Ne. Nah, iya. Melalui beberapa dalan mau lewat tol lho. Nggih. Boyolali, ya to? Arep arep leren nang nggon bakul soto. Eh, lha mau ngopo to wong wis didepi kaya ngono kok sampean mlayu ki ngopo? Lah aku bareng kelingan. Apa tekno kelarangan regane? Ora. Lah, ana soto kok bareng tak waca ki jenenge soto daging yujumiyem. Yujumiyem. Lah kek kepiye kok terus mlayu? Iki padha karo mangan daginge yujumiyem ta aku ya aku. Ora kek iki teke sotone yujumiyem ora kok yujumiyem. Daginge yujumiyem. Umume ya soto daging sapi. Yujumiyem. Soto daging yujumiyem. Aku batin iki daging pas nggo napa? Tadi wis do mangan aku. Lah kok sigar loro daging ngopo? Ora iki aku ra yo dadak mikir-mikir to dadi malah trimo ra mangan timbangane aku ki kok piye ngono lho. Iya, lewat Boyolali. Nggih. Wah, ono. Iki mau lewat apa? Kantor pos bareng yo. Kantor pos Boyolali ya, Mas. Kantor pos Boyolali. Nggih. Artine apa? Wah, ngartak-ngartak iki ono ngersane Pak Bupati, ono ngersane Pak Camat. Nek jane aku kepengin ngartek kene wong bapak-bapak kuwi wis pirsa. Lho kok wis pirsa pripun? Kantor pos Boyolali. Heeh, tegese? Tegese apa? Enak apa mana parian iki kepiye coba? Sewu, bapak ingkang ngagem menika sampun pirsa. Nyatane bereaksi. Kantor pos Boyolali. Lajenganipun menapa, Pak? Lagi wonten kantor pos. Oh. Kepiye kepiye? Jarene kantor pos Boyolali. Bokong te pos mang teruske. Lah kuwi ora ketemu no. Ora nyambung ya wis ya. Wis tau nyambung mana? Kantor pos Boyolali, Bokong Tepas. Mang teruske jenengan kula ora ngerti. Lho, ora wis kuwi padha ine to kuwi. Ora kuwi parikan to, Mbah. Lah iya pokoke. Iki ning Semarang, padha karo Semarang kaline banjir. Lah saiki banjir ora? Semarang kaline banjir. Lah kene nggo Sumelang ra dipikir. Jangkrik genggong. Waning lirik sepi uang. Nah, iya. Semarang kaline banjir. Wis dosa Sumelang nek ra dipikir ngono iki. Terus non? Rasa nuruti kae. Kayak dhewe-dhewe kok ya. Iki mah lagune jangkrik kinggo. Terus sandal kaline wungu. Nganggo sandal mingli nemu. Nemu neng kidul ngebuk. Kano jantan kanti tempe benguk. Benguk atos banget. Le nyokot nganti kemringet. Terus terus. Keringet te keringet buntet. Nek dikukur perih banget. Apa nih? Apa ini parian apa? Apa yang bangsa kaya ngono ki kecil aku ya wis ana. Aku mau takon kok ya. Nek jaman cilik aku biyen ki nek non sewu lho wonten ingkang Pak Bupati pundi nuwun sewu ingkang oh nuwun sewu Pak Bupati ingkang Pak Camat pundi oh menika oh nuwun sewu Pak Camat menika Pak Dewan inggih Pak anggota dewan kalian calon anggota dewan kalian tokoh masyarakat komplit dadi awake dhewe ora usah kuwatir iki ana penyanyi Pak Bupati ana penyanyi Pak Camat ana anggota dewan kok ora entuk kuwatir jelas terjamin awake dhewe iso kuwatir iya apa meneh ana calon anggota dewan lah kok biasanya ora terjamin ya saya le terjamin dadi aja kuwatir mongko kene iki daerahe daerah ampuh daerah sing makmur jenenge wae lerep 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 ki ana artine artine napa
ngarang sik sing apik ngene. Lerep le. Lerep ledo makaryo neka-neka ana sing pegawe negeri, ana sing petani, ana sing karyawan, ana sing tentara, ana sing polisi. Ora ngoten terus R kedua lha iki mau le iki berarti wis dijupuk saka L. RC iki ekonomine selalu lancar ora tau kene iki seret sebab kabeh do nyambut gawe. Amin. Rezekine numpuk undung tanpa ana lokake saben dina mesti ana. Meneng. Elok tenan kene ora percaya rene buktekno nyatane bengi iki lho. Akeh sing rawo lho. Panjenengane ora lali ndedonga nang ngarsane Gusti Ngakaryoko mura diparingi makmur lan panjang umur. Amin nyuwun tepuk tanganipun. Plok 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 plok. Aku mbangane ditepuk yang urung disawer lho. Apa arti tepuk tangan? Nyuwun ngapunten menika namung guyon lho. Terus terus dompete diastro. Dompet dia terus khawatir tak sangut nopo piye padahal aku iki copet nopo piye. Iki ora arane kok. Nah iki disote. Nggih. Nah iki di anu Mbah, di streaming YouTube iki ana saka channel Desa Wisata Lerep. Nge-streaming. Oh, ngoten. Ya. Terus channelku dhewe ya nge-streaming. Yeah. Ya. Terus Abimantara channel uga nge-streaming. Mm. Ya, terus ana Iyan channel go nge-streaming. Oh, banget sing nge-streaming. Niku gambare Mbah Waluya mlebu ten ring ngoten mboten? Ada, nggon poster sing wis iki. Oke sing nge-streaming kok awake dhewe iso kuru kuwi lho, di-streaming akeh banget. Kok iso kuru. Terus sing nge-streaming ya ana sing nganggo distar, ana sing nganggo blangkon, ana sing wing kaosan. Dadi iki ana sing nganggo klambi kene merah putih. Nggih. Banget pokoknya seragam jos sound sisteme ya ampun enek seragam iki rak ya padha wong kae kene ning sing blangkon karo bathik kok seragam awake kene ireng iki seragam lha nek kene ireng gek kene ora nganggo iki ora seragam ora kok kok ora nganggo iki tegese kok berarti nek kaya sampean iki ya seragam ya Pak seragam kene iya aku ora mung jarik tok sing ireng tekan nggon rai mengisor ya ireng malah sehat ora kok sehat piye Mbak. Tak kono Pak Dokter ka wong diimpus kabeh iki sambate lara kuning. Ora nang diimpus kok kula niku lara ireng niku ora enak mergo. Ireng ya. Dadi lara. Ireng iki matur ireng wiwit cilik nganti gedhe kabeh do pirsa lan nganggokke. Nggih. Piyaga ireng. Aku ireng. Mite ireng. Lantene ya ireng. Lantene ya ireng. Aku ya nganggo ireng. Aku ya ireng. Nek kabeh kuwi mau ireng apik lah kowe niki nek nganti putih kabeh kuwi dadi susungan. Lho piye Mbak? Lah wis jempalek matane mutih kabeh kok dadi susah. Bahaya nyaman. Ya mulane niku. Terus ireng iki wis cilik nganti tuwek gunake. Nggih. Napa nggih? Lho putuku iso anu satriya baja hitam. Hitam ki ireng. Oh iya. Hitam ireng. Wong tuake semut ireng. Heeh. Ora ana ora kok semut putih. Ora ana. Semut putih. Aja nyempelekke ireng. Oh mboten. Asari ireng ki pinter donan. Walah, ngomong sapa? Lho, putih karo yang pinter ireng. Ora bae, wong Jepang putih-putih iso nggae mobil barang. Alah wong karo pitik wae kalah lho wong Jepang ki. Ya, malah dibandingke kalah ki, Mbah. Lah pitik ireng iso ngendrok putih, putih-putih kon ngendrok ireng antek modar ora iso kok kaya kok. Wis logika nek ngendi ngono kuwi. Kok terus tekan pitik lho. Lah iya kok. Nek pit aku tak takon saiki. Pitiknya sikile piro? Loro. Nyara. Lah piro? Papat. Ngendi ana pitik kok sikile papat? Sikile papat kepiye to? Lah pitik loro. Oh, pitike loro. Pitike loro. Mbok mau swidak sisan. Lah kok aja dipadakke pitik. Ngomongke masalah pitik. Nggih. Yeah. Pitik apa sing nglakune mundur? Idi. Oh ya, pitik tarung, pitik tarung. Yo ora. Pitik atlet. Yo ora, pitik kok atlet. Lah apa? Pitik dibleh. Pitik arep didol. Kok iso? Lah kan mesti dikowo ngene sirayan ning mburi tadi. Wah, nek aku yo tak cangkeng. Ora ono pitik kok dicangkeng. Wis tak takon. Piye, Mbak? Pitik apa sing ditabrak mobil ora mati, dibleh ora mati, disabetke ora mati, dideplok ora mati. Pitik apa? Pitik apa? Pitik ora. Pitik kate. Pitik kate. Ora. Pitik bangkok ampun kuwi ampun. Pitik apa? Pitik dikapak-apake ora mati ki pitik panjang umur. Pitik panjang umur bleh ya mati lek. Lah wong ora mati kok ora panjang umur. Saiki aku tak takon.
Walah kok tokan takon wae to. Lah salahe cerita masalah pitik. Yo. Pitik apa sing buntute neng sirah, mulune neng sirah, ndoke neng sirah, kabeh neng sirah. Pitik apa hayu? Ora eneng. Eneng. Apa? Pitik angrem disunggi. Aku tak takon genti. Gonamu ki stogomu rak ya akeh to. Kuwi do sehat kabeh. Alhamdulillah sehat barakiat. Waras kabeh. Waras kabeh. Ana siji sing waras. Sopo? Aku kepethuk wong nyunggi pitik angrem iki ora waras mesti. aku iku crito kok malah ngomongke. Ngono pitik angrem kok disunggi nek ra wong kentir rak ya ra ana to. Aku ra ngur paribasan no. Aja maju-maju lho, Lek. Aku ki nyedak lho, mbok menawa nek paring pangandikan. Yalah. Paring mangandikan apa paring arta ngono. Wah. Aja cocok mblakak ke batine wong kowe. Nang sewu namung gegesengan Pak Bupati Pak Camat menika nggih. Karang wong Gunung Kidul nggih ngeten iki. Nggih. Bojo kula niki ya wong Gunung Kidul desa Kleso. Lagi pisan ji lho aku tekan kene Pak Ne. Nah. Wah, jan mobil ya ketan iki mau. Lah iya. Entae. Weruh ngene dhewe. Weruh lampu. Guru-guru, papa ono lampu ya uyakan. Kae iki ya pancen ngono kuwi. Arep nyabrange nganti kesuwen wae aku mau. Saka transitan arep rene nyabrange jan ora tekan-tekan. Iki mobil gede banget nganti lemu aku gedhe abikan. Mergo anggere nyabrang. Kono ngerem diculke, ngerem diculke. Gregete tak joroke sisan. Kono buat. Ketegelen kok. Ayo kok ya. Nek ra malah slamet. Slamet apa jane kedusur. Wong desa ketok nek desa. Iki mau ana pamundutan panjenengan entuk kelingan apa? Nggih. Heh, dipinangkani. Iya, dipinangkani. Tembange, Mbah. Iya. Sing ndi? Milih-milih sop sindane. Milih ndi? Matur nuwun, Pak Man. Heeh. Ora matur nuwun kabeh. Matur nuwun lho. Eh didongake ngono kok. Tembok teng celone. Apa kuwi? Jorek-jorek bocah. Ampun kapok sesuk nyawer meneh ngono. Oh lah. Coba. Nggih. Sapa arep milih? Mangga. Wah aku wis tau nyoba ora sedeng lho. Ora. Iki jajal wae. Si rupot monem itu lho iki piye iki? Ndang-ndang ngetut cendelo ewa-ewa. Sapa sing mesengut bakalan cepet tuang yang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Tempole klek-klek Cina kundel belah tekek sirik geduwe jeklek jempol tak tok kendali peci per Cina Melayu diuya asu telur nang iki ora sah dicethake. Lah engko darani ora urut lingkung lotre. Lah ya nek ora sing seru-seru sing nggon tiba kuwi mau sing telu sak durunge telu kuwi lho. Lah pas keselak kok ya. Endi bocah iki mau? Ora nang sing maju to iki? Iya. Iki lho supre iki lho mbangane ngantuk. Ayo dek supre. Nek maju kene. Tak liye segone ndak biru kok kelangan. Iya. Wah, jan. Sajene lengkap, ono lemper, ono jenang, ono kopi, ono teh, ono kuah. Ayo Mbak Preko wae arep nembang apa? Engko jolan-joline ngono kuwi. Ngono kuwi ya manut manut. Eh ngawur jenenge ne kan kok supereh lho. Wah. Iki Gatotkaca mabur lagi. Oh iya. Gatotkaca kok, Mbak. Ayo padha to ngantuk. Sampean Gatotkaca. Ki aku sapa? Kowe. Kowe iki pergi wae. Coba heeh pergi wae kowe. Lah aku. Kowe pergi jauh. Kewe suara. Wah, ngono malu, entar tau nganggo kuku ngene iki. Aku nanti kuku lho. Liki mau. Wah. Perkudara ki tangane ngene iki. Perkudara ki kukune metu. Dicempetke nggon. Heeh. Oh, lah kok cendhek kok. Tanganku pas gebacuk ngarit mau dadi metu kene, Mas. Yes, aku pergi, Bo. Wah. Pergi wae. Iki perkudara ya. Perkudara. Gatotkaca arep pergi wae. Anu kan perkudara. Apa? Arep Werkudara arep Gatotkaca. Ya setengah Werkudara setengah Pergiwo. Ya ora iso. Iso wae latihan kok. Ya wis Werkudara. Ya. Nek ngono iki Arimbi. Heeh. Ge iki. Iki Arimami. Iki urang ayu. Wo, kae yuyu bagus lho piye. Wo. Ala-ala. Tobat soto babat. Ya lo.
aku ngalan jalur. Ana satria kok ndek lara mengiki sapa ta ya? Wah, aku ki sugih apa-apa. Sugih apa-apa? Tunggakan BRI duwe. Tunggakan BPD duwe. Mula manuto kowe dadi. Ana Werkudara kok kere. Wah, kita ini urung sugih. Mula ngene wae. Ngopo? Kayak kue capek ngong gunung, ayo. Jat aku kan ngapa? Kue, yo kukur kukur, pokok belum. Ayo kau teruskan kukur kukur. Ah, ya. Capek gunung, kau pamurutan saking Mbah Man. Mbah Man. Matur suwun saweranipun Mbah Man. Wis ngilang pokoknya Mbah Man ora kerso sing jeneng arep wis peparing kok terus ngetok-ngetok niku pokoke. Ah iya. Oh ngoten. Soale njupuk meneh ku arep. Ha iya. Oh jeropinine. Wah tak delok kon trompete usih kuat banget. Oh iya. Sampeyan sekane ngijeni lho. Aku kulino kok nginjen sak wong. Sae dana kenakalan kok ya. Saben bengi. Aku karo mbokmu gedhe kok ya telu sasi pisane ra mes. Le ngopo? Leleran cetha ndereke iki Mas Jat. Nyawa. Nah iki anu penonton streaming tembus 5,2 ribu. Oh injil. Ya, alhamdulillah sangat. Nah iki ada yang sing lali HP ini entek kuotanya barang dadi ramanu. Ora kecatet. Iya. Jumbuli kurang dhuwur. Saweran sak mono kae nek sampean ki len jumbur ra dhuwur mesake sing ngundang. Wis ngerti to anakku ki. Munggah ngono jumbur. Aku ki bar lara. Lara wingi wis mari ngono kok. Operasi wingi aku. Operasi apa, Mbak? Ora tilik kok ya kowe ki, Nduk. Operasi kukul. Kok apa operasi lho? Ora deng kukul kok lemapan ning kono. Kowe kukul ki pindah ora nganggo surat pindah sanggon-gon kok lemana. Piye kendangane apik ra? Jos. Ora arep maido pengendang aku. Lah ngopo ora maido? Ndak diunek-unekke. Ora kru takon kendang kok coba rek maido iki. Coba mbok kendang. Yo. Mangane sok maido, jare guru sampean iki. Ya nek pas aku ki tanganku waras ngono ya ora apa-apa. Ora ora waras ki mergane ngopo? Nek ora tekno tangan jael ora mungkin tangan kok ngono kok lara. Nggo nek akeh ku ki mencelat biasa. Ora ngene tak gawake aku. Wow. Pamer akeh. Tak gawane akeh. Wis kaya ngendang jare guru. Coba contone aku pengen ngrungokke kendhane jenengan kok ya apa. Aku ki jane kaya wong Jawa ki lho semboyane. Pari ki nek mentes mesti ndungkluk. Ora bakal denganga. Lah ning saiki aku ki ya iso ning nek kon numuk emoh. Alah coba wis coba to. Iki ki ora tekno umuk ora ning. Sik sik ya Mbak Pre, anu Mbak Pre, Mbak. Mbak Niken. Coba nek srepek songo sampean le ngendang kaya apa aku ora arep maido ning arep gatekke kendangamu kaya ngopo monggo men sewu Mas Roni dites Mas Roni Yes, tenang. Karang ya banget lulusan isi ya ta. Dasare keplakane ampuh. Kowe iki ora ngerti. Piye? Ora ngerti aku namati lho. Wong ngendang iki kaya ngopo kepiye nek deng. Kono iki dipatet aja diculke. Dadi nek diculke rak dung. Apa ngono kuwi mau? Terus jempolnya kok udah dicantrel nih ngene. Coba mbakane maido teori perlu praktek. Ayo. Buktikan no. Drijimu kaya ngapa ndelok? Lho kaya gedhang prethel ngono. Dadi
ngeceh. Aja maitu konco. Nek le ngendang-kendang ben nang tengen wis bener kuwi kendang kraton. Ning nggon tutukane iki lho sing ora ana. Lah sampeyan. Contoni Mbah dicontoni. Nah, contoni contoni. Aja lara ati ya, tak contoni wae. Allah. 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 Mundur sik, nangrone mundur sik dile. Nyuwun ngapunten nggih Mas Roni. Kowe ora usah melu omong. Iki urusan. Lah aku ya serik lho, mosok Mas Roni jenenge sarjana kok dipaido. Lho, sarjana ono ke? Ono bidange dewe-dewe. Iya. Ya, kok ngelet iki lho. Iki ora mesti kok sarjana kok iso ngendrang iki. Lho, ora kok insinyure kok mluku kaya aku. Ora iso. Yo yo, Mas. Coba. Kopine sapa iki? Aja. Aja. Engko nak tak ombe engko keloro-loro. Aja ya, jatah kuwi kok. Iya. Ayo coba. Nun sewu kanca-kanca, kadosaken nggih, monggo pun cepengi kagunganipun piyambak-piyambak kula. Apa? Srepek sanga mangke kula menika sampun tung drep panjenengan tro-tro nggih. Titikane titikane. Titikane tung drep ditungkak iki ditelepke ngono. Kece tung drep ngono lho. Ora emosi sik. Ayo ora sago anu monggo sira. Tung drep terus piye, Mbah? Tung drep tro-tro monggo. Iya, berarti bar tung drep tro-tro. Tro-tro tro-tro. Mas dah. Pripun? Napa jenengan niku betul piyoga kok pekok kabeh. Ora ya iki terlatih kabeh sehat kabeh. Tak ya nganggo akal sehat tak kira ki aku ki omongan karo wong waras. Lah jenengan rasa nesu. Nganggo gongso nggih Mas, mboten nganggo dalan wajik nggih. Lah sing cetha oleh ngabani kanca iki gongso. Nggih monggo nganggo gongso nggih Mas. Nggih gongso, Cok. Monggo, Cok. Diladeni, Cok. Telek, telek. Ora jur nesu. Kok dora kompak. Monggo, Cok, engkeng kompak. Iki dua sepel ora to, Cok. Ayo, ayo, komandan. Karang nggih lulusan Durjana kok, Nina. Kula nggih sae sanget. Ape, ape. Nggih ceklane dhewe-dhewe. Lane ape. Oten griya nggih mboten tau leren kok niku. Wangun nggih. Wangun. Seseke Mas Pak. Maju. Bodho tak antel lho kowe iku. Gamelane sing maju nak. Gak aku. Ora. Ayo banter manut. Ayo banter Mas, banter Mas. Iya. Nah. Ya. Aja iso. Aja iso piye to? Kok malah mutuk. Niku pertanda
ini nek sampean ora dipercaya kanca. Apa? Kok miso-miso durang? Sapa sing miso? Sampean. Tapi mau? Aku. Ora percaya. Ora. Kayak eneng-eneng percaya. Engko aku krungu. Wah. Krungu ta kowe? Lah krungu sampean. Aku rapati krungu. Sudah tenan. Ben men oh nggih. Wah. Sek mbak. Serangan nih, serangan. Wow, gue. Weh, wis entek. Iya. Iya. Yeah. Entek wae. Entek. Ora krungu to sampean iki? Aku ki ora krungu. Krungu kok ki swara bantere kok ngono kuwi. Krungu ku gur tak tik. Wah, ya wis kupinge. Ya aku ki ya wis tau digeguyu karo wong Kepribon. Aku ki takon mbahku Pribon. Nonton sapi rego piro kuwi, Mbah? Iya. Wah, oh, ora udan kok le kono wis pirang-pirang dino. Ya kuwi jenenge saliwang kok ya. Ya aku ki ya wong gandeng ora krungu le wong sulan. Wah, jan murah tenan aku. Terangan iki aku ki budak. Ayo terus ke kuwi mana? Nggih, nuwun sewu mboten ngasanipun Bapak Ibu. Niki nuwun sewu ngaten nggih, Mas Da. Pripun? Niki ora diselingi srepek songo. Nggih. Nah, niki mengke bar srepek songo terus caping gunung to? Nggih. Bar caping gunung mangke nuwun sewu mboten wonten raos ngicalaken raos pakurmatan menika sasmita saking panitia dinaipun Bapak Bupati mangke kasuwun paring donga pamuji pangandikan supados insa mangke warga ing lerep menika saged ngestokaken menapa ingkang dados program-program pemerintah. Nggih. Nuwun sewu menika sak sampunipun caping gunung menapa sak menika Pak? Menika kemawon. Oh, caping gunung. Nuwun sewu matur Mbah Nur, dikersake caping gunung. Pak Bupati badhe nyawer ngoten. Wah. Wah, mriki kok terus ngono ta? Pak Bupati bakil paring pangan. Seneng aku. Wah, jan. Senengane kok. Panjenengan kersa mboten? Lho cetha arep kok ngono. Oh, iya. Padha aku, Mbah. Oh, iya. Yen mau wis saben bengi. Yen mamajan. Antekno muni guru. Mangkaro janu. Jenggleng lo, jenengan ini jenggleng kok malah lunggo lo. Agak ngombe kopi, terangnya kopi ini budek. Dan kopi ini butuh kopi kok. Bandem sih san lo. Gembang lewatan gunung. Aleman. Aleman. Oh dikendangi ya mbah. Aleman. Lah menung bae enak lho. Aku ki anggere kendangmu niki obah ya awakku ki. Enak to? Ora patek. Apatek kok terus? Ya aku gek mau coba menawa kepenak. Ayo. Alah. Ana. Pacite. Yeah.
mikir tak balang Nogosari mantep kok. Wis wareg kok arep to balang Nogosari kan. Nanggep arep kok bau nguwit kowe ora njaluk sayah nopo piye. Ajare jenengan nom. Nom apa nek aku wis tuwa ning aku cok iso nom iki mergo klomotan kencur. Nih, kok iso? Langgar mlakur kok masih bau kencur. Kowe iki paribasan ora njur ambune ambu kencur iki ora. Iya. Panas udan panas udan udan panas leng aling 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 caping. Kowe caping ini. Aku capek. Heeh, geng gunungnya kae. Caping. Gunung. Montore mabur nek sing mlaku rindik ngono jare rak sepeda motor. Sepeda motor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Nggih. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Tekek lho rek. Yo tekeke ditokke. Tekek kok sing ngenteni tekeke lho, Pak. Penggemar tekek. Tak mujik lho rek ora, Mbah. Nun sewu Pak Bupati menawa namung minangkani menapa ing dados pamundhut tatimpun warga. Ha iya. Nggih menawi kalian tu nyuwun pamundhen, moga iki parikan iki nek sing becik ya dipethik, nek sing ala monggo disa singkir ana. Nggih. Nek ana sing lucu ya tulung jenengan guyu. Angguyu kok ti. Nah ya dagelan saiki kentekan bahan iki ya ngono kuwi. Oh la iya. Yo ora apa-apa. Bayangno to amendina di YouTube moko kudu amendina ganti lho apa rampuk drasku. Sampe ora apa-apa. Empuk gari bumbone kok. Iya. Andene nek bayar dagelan iki dowel iki lho masalahe. Asing ngawal ki sapa lho. Lho tegas saiki ya ora ngono kuwi ya wong jenenge minggu geguyon. Nek kene iki ber budi bawa Laksana lho nampine ki ikhlas kanthi jelas. Enggak. Ditekan kan dikimu. Tekan. Ora. Kudu iso. Jane nun sewu lho Bu, nyuwun ngapunten iki pancen minangkaning pamundhutan. Suraosipun mboten saru kok Bu. Nika namung parikan kemawon. Enggak. Tekek lorek ndrase ireng. Ora sah gameli. Arepa wis tuwek. Isih iso ngareng. Ngareng apa-apa kowe? Isih iso golek pangan ya sing golek kayu ya diareng ngono dadi iso ngewangi anak. Nek udu tukang areng. Tukang ngarit. Ya kudu sing eng tibane tetep putih. Wingi ora ngareng kok wingi ya. Lah wis entek arenge. Tekak lorah ndase ireng arep wis tuwek isih iso ngarit mempeng. Ah iya bener. Kok kayaan ngono. Sak kalimat ku kok kayaan kowe. Lah ora malah kepenak to nek kok kayaan ki lemanan. Iya. Yo. Iya. Ya nun. Nek saiki pancene jaman hebat ning kok isih ana menungsa sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono gempa kono banjir kok ora mekaken. Kuwi jaman saiki kuwi, Mbak. Nggih. Mula ayo dulur kabeh do tobat ngelingono sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat ora disugo kuwe donat wong sing ana mung gembeli malae kan. Ayo eleng dulur marang pangeran ngelingono nyawa iki kabeh gaduan nek bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Oh iya. Dadi wong urip aja pelit utawa kikir ngelingono nang donya paribasan mampir
So nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono ora ana tempate parkir. Lah nang nggonmu gek dolen. Ndak selak ora nang tempate parkir. Nyandang nganggu ku ya sing apik. Ya sing becik. Kalau di karawan Pak Bupati kaya Pak Sengagam kopiah lenggah cumenang di sawang katon gagah karo dulur basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barokah amin. Ono ibu ngagem jilbab abang abang yayine setia bekti karo wong lanang sedulure mesti pirang-pirang le nyambut gawe ora peduli peteng utawa padang. Aku yang ngelendang abang iki bekti karo wong lanang ya Pak. Nah, bekti apa? Lho, kok seto? Terus ana meneh. Ana meneh. Menika Pak jilbab warnane kuning sing ngagem jilbab ibuku duwe ling. Marang Gusti kang tansah peparing, atine kudu sabar ora kena muring-muring. Berarti kabeh ana meneh jilbab warnane putih, kae busana muslim perlambang suci. Aurat yakin tertutup rapi, penampilan anggun disawang katon alami. Oh nggih, dasar ayu ditambah beriman, sopan santun basane mapan, iso mbedakno halal karo haram ditambah pinter ngaji, maca Al-Qur'an. Nggih, jan mletek tenan iki. Ning atiku kacang rumangsa heran ngopo nek nonton Cawat jangan kau nodong aku pakaian. Oh no. Rupane ayu apa putih rapi emat ngelor ngidul menggigawe pameran. Neng kono ayu. Orang larang wawe doa si tulung. Dulur kabeh sing hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi. Mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bot. Iki bener bener. Apa kudu gerakane ngono kuwi. Ning nek bojoku angel mak kandhani. Lah ngopo? Nyandang anggo karepe kaya bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Tau nganggo celana pendek persis kodhok ditaleni. Kodhok ditaleni. Nggih, nggih guyon mawon. Guyone nek kaya ngono kuwi ya. Saya meneh mangkel bojoku dhewe. Tau lho Pak ten pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni genine mati wae barang celanane bedah genine murup. Nek iki pancet disengaja. Jane ngerti-ngerti nek aku pas bedah iki. Nek kok dinengke wae iki lho. Ya ora apa-apa pancen jenenge meng guyu polo nyandang nganggo ya sing apik aja ngundang hal-hal sing regat. Lah iya ning nek aku ngerti kok ngono kuwi sampean sebagai wong lanang kira ya ngeleki. Bu kuwi lho ketok ngono. Lah aku takon ne. Ketikon piye? Kok iso murup barang iki apa? Heh, apa Mbah? Gobo. Ya malah apik to. Goblower wae ya aku. Jenenge multifungsi kok malah. Wah, karo ndamu semprong. Paling abot ngono sing dadi bupati karo masyarakat kudu gemati. Lek kerja nganti tekan bengi biayine jujur ra kerso korupsi. Iya to. Jos. Menika anggota dewan karo aku ben disawer. Ngono ta? Abot menah sing dadi anggota dewan, tangine kudu esuk ora kena tangi awan. Kek dang siram sarapan jujuk gawean mikirke uripe rakyat supaya mapan. Yo Pak Camat, Pak Camat. Abot menah no sewu Pak Camat. Abot menah sing dadi camat, kerja harus selalu cermat. Badan harus selalu sehat. Sehat, semua program demi masyarakat. Abot meneng ngono sing dadi Pak Lurah. Ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane gemah ripah. Amin. Sedaya sampun kantun tanggel jawabipun piyambak. Ya to. Pak Manurung lho, Pak Man sing nyawer mau. Mbak kule soto. Pak Man mau rung, Pak Man, Pak Man, Pak Man dereng Pak Man. Iya. Pancen kae asmane Pak Man, maringi apa-apa orae maneman. Nek ngendi kok empan nganggo papan, iki mau sinden tak ndum kae kabeh uman. Iya, ya Adik Ahmen lho. Lah yo, iki empuk lho dasku saiki. Ya wis terus kaya ta. Sampe ngono, Pak. Wes, jagelane dingengeh nggo goro-goro. Iya. Iya. Kan goro-goro ta, Mbak? Hooe. Wes bener iki, heeh. Lah sing jenenge 17 yuta iki nek ra nganti goro-goro apa ya? Jenengane 17 yuta.
kalau ini karun dilatih diesel. Aneh. Duh kaget aku pitulah yuta yeah. Duh kaget. Ayo. Karo enggak ada ke sertifikat ki telu. Nadian, monggo nuwun sewu, mangke pokoke cekat kan cene cekat dulur iklis pun nanti cepet. Nggih. Yeah. Nadian. Nadian. Waton sarana rasule mandang nggon Mbak Supri. Iya. Nggih, niki anu terus enten siji mleh. Sambil kemangi iki dapat sendikan. Pamundutan saking panitia nggih. Iki ana Dek Mega. Nggih, menang Dek Mega. Iya. Yo ngene Dok Dayu. Sepati kanca-kanca. Iya. Ayo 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 maju. Ayo deno Mega menangkan di pamundutan. Laku karo apa kowe menangane. Apa sambil temani kowe pamundutan. Ayo Sakderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat. Lerep ing lerep mriki. Ugi ngaturaken sugeng dalu ugi kagem sedaya pamirsa ingkang menonton melalui channel YouTube. Bener. Nek piantun mriki niku nganu nggih Mbah lomo-lomo. Kandhan yo gumun ta kowe nggih. Nggih. Beda Bupati kepala dewan niku. Beda karo kene dhewe. Lha piye Mbah nek kene dhewe iki takon ta karo yoga-yoga nek ana sing arep nyawer ngono wis tekan penyanyi niku bojone munggah arep go arisan. Kok iya ngono. Lah soalé nglakoni kok iya. Lah iya. Lah ya boro-boro go nyawer ya tak rebut tenan wingi. Nah nggih to. Lomo-lomo napa meleh kalih cah SMP kados kula ngene. Gusti lah nggih ngoten niku. Heeh sak sok kokno. Ayo ayo gunakno. Kesempatan iki gunakno.
Ketok. Mung guyon kemawon nggih, Pak. Nek nek tenan ya alhamdulillah. Sing diantam. Kae. Pripun, Pak? Aku tak nyingkir. Mboten sarepot repot. Oh, mboten sarepot repot dijaluk. Iya. Pamundutan. Oh, pamundutan. Ayo duwite PN. Eh, keti waca sisan. Wacanan sisan wis. Mbah Waloyo minta lagu. Satu, yeah. Wahyu Kolosebo. Yeah. Dua, Joko Tingkir. Yeah. Tiga, Sesideman. Oh, yeah. Empat, Tembang Kangen. Oh, yeah. Dari Bapak Wiyoto. Nggih. Ya wis kita pinangkani salah. Iki pun sendikane monggo. Iki sing saka apa? Saka panitia mau ngersake apa? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Terus alamat anak soleh pilih arep ndi? Niki wau nggih wonten pampundutan. Nggih. Saking Pak Tardi wau sampun TF kula. Oh wis. Nggih. Apa? Jeneng kula. Oh, jeneng kula. Niki kula goro-goro sambel kemangi sik wae. Iya. Pak Bupati. Pak Bupati ngrusake sambel kemangi. Sambel kemangi. Iya. Engko jeneng kula nggo goro-goro. Iya. Dipun ampingi kalian. Inji tak ampingi nah. Karo karo Mbok De. Karo Mbok De sambel kemangi ya. Mbokmu nek karo sambel wis tenang apa. Ampun ngulek. Thank you.
Kita terus ke lakon si mbah ya nggih engko disambung ning goro-goro iki kono tembang-tembang koyo jenang kula terus alamate anak soleh mengko dipin kalian pamrutan ingkang dereng pun sendikane mangke pun sendikane wonten goro-goro GR nggih jenang tempone di banur kaki malam ya bulat gak ngono malam ya ngatur sembah nubun ya mengikuti semanan itu terus ono yang lalatan lerep Semarang Ungaran Barat Semarang wo ngono yang ngatur ke kula nubun ya terus ya wah dokternya teko dokternya siapa nganggu kacamata ya, wih bintang tamu ya wer
Nuwun para miyarsa. Ayo maring dawa. Nang kene lho Mbah ora nang kono ora ketok. Peteng udah usah ora ketok nengane. Ayo ora nang mbene kono-kono. Ayo mkene Mbah, kono-kono peteng ku ndak dikira klambi mlaku dhewe. Iya. Karo melek aja karo merem. Aku lek nganggo kacamata iki nggo nutupi isin karo bojoku. Lah isin napa? Oh sampean iki yo ngeyel kok. Turu iki sikile ora jelalatan. Lah nyun ngapunten niki, Dik. Nggih mau lek turu niku rak ten ngisor sikil kula. Ah sampean tak kon pindah ning dhuwurku kok malah mak cingkrik. Karepmu piye? Ayo kan ora maksude kepiye kepiye. Aku kan turun nang isore. Niku rak ten gelaran kloso mriku niku tiyang kathah. Lah dek niku lengleh karten ngisor sikil kula. Ngisor sikil. Lah katimbang gejejak-jejak rak kula abani. Katimbang gejejak-jejak pindah on dhuwurku pakne. Wes sampean mak celingkrik. Lah aku bareng arep mbah ki disampluk to. Dhuwurku itu kese dhuwur sirah to. Dhuwur sirah no lho Mbah. Ora ngomong nek dhuwur sirah kok mbangane gedejak mbok dhuwurku kene no. Ya aku ngono celingkrik lho kok slet. Ha ya ora apa. Serangane iki kok nek dhuwur sirah. Mis komunikasi kok ya. Jane salah ning menguntungkan kumang jane lha ning wong ya aku kepiye meh tumben aku nganti GR-GR iki ya iki aku jan. Wah. Ngestok ke dawuhe lah karang yo. Ayo nak rasang kale sangka kumpul gelung aku pendeng. Kowe anyar kowe gelungane ngono kok. Salah. Boten iki mah biasane. Lah ateke wanto nak jenenge gelungan arek tak copot engko ndang goro-goro. Nek upamane ora tak copot ganjeli sirah. Heeh. Lah sing dicepet sirahe no. Duhi, melakon nyopot sirai kui. Nek gelungan men gelungannya rarusak ki turwa mengkurep. Iki suwe lho Pak, masa yo mengkurep. Ya neng kowe nek mengkurep kowe berasa gepeng. Iya. Lah neng wong turu tak kon mengkurep ngeyel. Lah piye? Anggar aku turu neng andringe ki ora gelem mengkurep. Lah karepmu miring pokok piye ngono kok lek maneng. Nggih, Mbak. Utah miring. Mbak Cangik ayo. Anu oh Mas Mas Gareng. Mas Bagong, Mas Gareng. Mas Petro. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Ora tak nyanjorke sikil. Oh, lha mboten napa-napa. Enjing pokoke bebas mawon kok pakliran menika kagungan panjenengan. Heeh. Kula ngobrol kalih bojo kula panjenengan nek kersa nggih sare mboten napa-napa. Lha Pakne. Ya oleh wae nek umum. Oh ning ora umum ta. Ora ana kok dalang kok turu gedugukake nglilir nerus lakon ku ya ora ana kok kabeh. Jeneng menika sawane ing kaping kalih. Kala wau sonten lajeng sak menika. Heeh, wingi wisan wis wingi. Oh nggih. Heeh. Nek iki Mas Da iki wis ket wingi. Nggih. Eh kowe gedang. Gedang kene iki beda karo gone dhewe. Bedane opo bedane? Lah gedang kene iki mateng-mateng lah kon aku kuwi agi yang montong kae wis ditawake bakul ngene kene wis mat. Ora binyang kok. Jenenge ngijo kae. Ngijo apa ya nek umum wong ngono lagi montong ngono wis sida sih ditawake saking ekonomine iki beda karo kene. Nek kene iki setahun pari iki panen ping 3 Pak nggih. Oh, ya wis ora sadi, ora sadi padake antarane mriki kali Gunung Kidul. Nah, nek sarwa sari basa we ya wis beda. Ning beda ngono aku arep anu ora gelem kalah aku ya tenan setahun iki ya iso ping 3 arep ming Tegalan ke. Panen. Mosok. Ping 3 apa sing ditandur apa? Ya pari. Lah kok iso? Lah esuk babat setelon. Terus sore ke babat setelon. Terus awan setelon rak ping 3 ku sedino le panen. Ora ta kesiki 3 sasi pisan no, Pak. Iya. Beda bahasane wis beda karo kene iki. Kene kan piyayi ku kok. Alus. Alus. Aku medun kok ngendi? Aku nginep kene nang nggon hotel kono ku lho aku. Wah, jan ngi sini-sini. Lah ngopo? Oh nginep nang hotel kok yo totok-totok e kono ki sampean ki mesti dikek kunci. Dadi ora usah perlu totok-totok ngono kae. Sini-sini. Nek kuwi ya. Eh Mbah Waluyo ki adus nganggo shower sing cilik lho men pancen. Gitu. Sing di adus ki kae. Shower kanggo anu kaya adus aku kan. Dadi yo kesuwen mau dhewe-dhewe. Eh, iki ora saru ning tenang lakoni aku. Piye? Amit sewu nggih, Pak. Karena nek nggon aku ki gur ngene to. Heeh. Nek kene ki rak nganggo lungguhan ngono kae. Lah gandeng wis rampung, jare kon jawil ngono wis nyemprot dhewe rak ngono. Lha tak jawil ki kaya dicoblos dong kae kon. Wah terus.
Lah aku yang gintal-gintal, wah hotel lelek aku. Beto nek ceritane lek kula. Piye? Ya ning ya ning kono hotel ngono kuwi ta. Dadi biasane ya duduk kuwi. Lah kula ora iso metu nek. Akhire nongkrong nang dhuwur. Jare kayak kebleset. Ya iki pengalaman dhewe-dhewe. Senenge wong gunung kok ya. Disuguh roti iki tak kira ki ora nang buntele lah druang iki kaya roti kae lho tak pangan rata oncek iki kok alot men aku kamel-kamel. Terangane sak druange. Ngestokke dawuh Mas Bagong niki wonten pamundutan. Dereng pun sendikane. Niku napa niku? Niki Mbah Waluyo minta lagu Wahyu Kalasebo, Balan Joko Tingkir, Sesideman, Tembang Kangen. Oke, mau no pamulutan apa jenang gula? Jenang gula. Men dipinangane sapa iki cah iki? Eh, cah cilik niki. Mega. Wah, iya. Gayane kaya kaya sajake iki rung pati kenal kae. Masih kenal iki utuh aku. Oh, ngaten. Ya Ndok Mega minangkani pamundutan menjenengane Bapak Ibu para pamirsa tasih kepareng lenggah saos panglipur. Nggih. Esuk-esuk iki sing penting lagu-lagu wae. Nggih. Nek nggon lucu iki kok ndak kemebul dong. Nggih. Enak. Ayo ngatek Mega. Ngene Ndok. Ngatek kalau nek medun sikile sik. Iya. Gene ula ke ndak sesek. Monggo. Lah ora ndek sikil lah. Iya. Ya. Sugeng Enjang Dede. Nggih, Sugeng Enjang Oki Mas Isop. Wis apa iki karo aku? Iya. Lah apa maneh ora? Wah, maneh kaya karo aku kaya singa kaya. Singa lodra. Ngopo sih anggerno sithik ngama. Wis sithik ngama. Ya yo. Wong iki kadang-kadang wong dalan kuwi ana munggah medhun. Lah nggih. Watak iki yo kadang-kadang yo sok sabar yo sok. Kesusu ya Dik ya. Ngurang sah dipadake. Boten kesusu Mbah Saru. Oh, lha apa? Kedodo. Oh ya. Lah iki malah saya saru nek sing ora saru iki kemelek-melek. Kok kemelek-melek? Lah melek e apa? Susu. Apa do wae? Prongkolan. Ayo. Arep nembang. Nggih ta. Nembang apa? Pawutrene jenang gula. Jenang gula. Pamundutan jenang gula. Bagai sing mlenyek. Ayo nduk. Kok mlenyek lho? Jenang gula ki apa nang atos? Ya nek wis nek isih dimasak kae ya mlenyek. Ha iya. Ngono. Nggih, niki duet kalian Mas Dayus. Kok duet aku? Nggih. Oh iya. Iya, jelas. Awak dhewe wong tuwa mung ngestoni karo lungguh kene. Karo kono wae, kono wae. Lungguh kono wae. Ora nek arep jebuk kono. Aku arep ngerti kepiye carane duet ngono kok ya. Ora lho, aku arep takon rene. Ora ngono. Kayak dikon. Ayo. Ayo kon rene. Eh kon rono kowe. Awas kebak wetang Pak Nengko kok lingguhi. Awas, kok nek wetange dilinggu kok dadi heeh ya. Dadi bayi, dadi utah. Heeh, dadi utah. Aku jajar. Iki kaya jaman awake dhewe yang jangan biyen ya, Pak. Malah wong biyen gur nang pinggir kali. Kok sukete rumbuke terus le dadi manten awake dhewe le rukun kuwi rak mergo kodhok. Kodhok piye? Kodhok piye? Bar dijatire pinggir kali to. Aku nonton banjir aku. Terus muni apa kayak Pak ngono kodrok tak delok ya iya lah kae kaya kodrok kae dhewe lah kuwi kok dobel heeh kayak terus terus ayo mulai aku lah kok jare kejak mulai ah oke anu apa jenenge jenang gula kuwi mau dijenengkan pengalaman zaman biyen iki ngene iki anu Mbah apa ya nek ngene iki cara romantis iki awake dhewe lungguh wong loro ta nang dhuwur nang patroke lho Mbah ngono bukit bintang lungguh wong loro nang dhuwur watu romantis nglundung modal nglundung modal kabeh wah ya ora aja ngono kuwi kok ya kaya iki lho bojoku mbiyen jaman isih enom jejer ngene iki terus sing dinggo mam apa nek ngerti men mesramu jagung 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 siji iki dibrakot wong loro kayak terus gabres kayak dilangi Allah tak ngono-ngono ini saiki anggur gabres dia muni cangkem mambane mangan raci gos lekar buki ya tak kon ngawet-awet jadi ya elingot zaman biyen nalikane ketemu kaya dene Mas Dakar si
anu sapa iki mega kuwi lho. Dadi mesra kemana-mana dicangking, digandeng. Iki mau ketok nek awake ora tau rukun. Omong gak panggungnya kudune ayo jeng nih. Cangking opo piye malah ngono. Tuwek kon dadak. Ya tuwek iki aku durukon. Lah ya mergane nek ora ayo kek nembang. Si ora. Nembang nduk. Bawa. Nek iki cedakno to betah lambune wangi kae kok. Lah iya. Lah aku ki kepiye? Ya lah wong balsem tok. Masuk angin to ya. Bar demok kok iso kicat-kicat saking panase geger mergo balsem. Ayo kek nembang. Kekarani nanu ngekrami kegarane wong ngekrami garane wong omah-omah dadi wong arep omah-omah iki kudu duwe garan kok yo duwe wong omah-omah iku kudu digarani digarani kowe reti ra apa? Aku roh kowe iki kaya kompor karo seret. Nggih. Upamane aku kompore iki. Aku kompore ya urip kene ngono kae. Terus iki cerete mending kringing. Oh iya. Ya kaya aku karo mbokmu gedhe biyen. Piye-piye iki? Ya upamane iki iki banyu aku telese. Upamane iki geni aku panas. Upamane iki jaranku aku sing nukokke pakan. Iya, leng imbake aja jaran to. Ayo. Pak iki sangko tresnane, Mbah. Nggih. Iki masak gosong sing tak unek-unekke kompore. Iya. Wah, iya. Kaya aku biyen ya ngono lho. Heeh, Mbah. Dadi jaman aku ki cek dadi mantan anyar karo Pak Dimu iki ki. Eneng krikil tak idake, krikil iki dibabetke disengeni kok. Oh, tak ingel-ingel krikile. Ning bareng saiki, aku kesandung wektu nek mlaku kok jelalatan. Wong iki ki bojoku ki jangan rapate kukean uyah lho. Heeh. Kukean uyah pas. Kasinen takoni seger, Pak. Jos aku manggal aku mangan karo cengir cengir cengir. Iya. Kok pendak dino kasinen meneh. Enak, Pak. Jos. Kurang uyah wuh. Mendino iki kowe. Kurang uyah kuwi tambahi meneh. Lah kok iki yo ngrasake mestine. Heeh. Bojoku kuwi asine kaya ngene kok dadi muni kurang asin. Lah kinjangan ora dinehi bumbu. Tak pangan. Enak, Pak. Jos. Oh, nek ngono semen-semen iki kowe iki wis ngapus. Kati konangan. Jangan ragu bumbu kok mun enak jenang kula. Ayo cengoe. Benda. Benda. Iki jan Pak Demu banget. Ya ngapa? Ah Pak Demu ngrabeni aku tanpa bondo, tanpa rupa. Rupa ya ora. Mung peksi pawitane. Lah iya. Ngarepa bondo rupa kan nek ora dipeksi paya arep kepiye? Bareng ngupeksi muni-muni. Manuk. Jare lah iya. Kukur kon jare kon mlebokke nganti kewengen, iya to? Mergane aku rak lali to. Wong wedok ora ngerti butuhe wong lanang. Aku ki lunga adoh. Piye, Mas? Udan deres mulai bengi. Lah kok manuk isih gondal gandul tak kon mlebokke yo ngeyel epol. Lah apa ora iso mlebokke dhewe? Lah ora geduk lah aku kowe ki sing iso mancik wong aku genah wis tuwa nek mancik gregelen kok. Manuk diriwangi jedhindil nang jaba gremisen. Kowe ki te magluke manuk kok ora gelem aku. Mbok mengko ngono jarene iki malah. Ngomong ati wes ati pawe ah iki kenten ane ya kaya swara dalang ya Pak ne plek kaya suarane iki kaya suarane Yusuf te iki opo ngono kae ya Mas Da iki bagikan bathukku kok opo mencarang-mencarang seperti cintaku padamu. Pak Ne, aku ya cintamu lho Pak Ne. Genah kowe iki. Kok gajimu kake aku lho. Pokoke katresnanku kang tumuju marang slirame iku ora kena digambarake. Lah iya tenan. Jan tenan irungmu jan. Lah iya. Irunge piye? Lah iki ki fotoku lho kok simpen nang ngono kuwi. Lah ya kuwi saking tresnaku karo kowe iki klambi wis tak cap kowe. Tadi fotoku kok simpen nang kene iki to. Lho, irungmu wis tak cap nang kene iki saking.
Ngawur. Begitu juga Kang Mas. Fotomu selalu ku simpan dalam hati. Terima kasih. Iya. Ya, wajan wong. Arep ngengok ora? Endi? Oh iya. Lupa pesan kenapa pesan wis gak kene kowe disanggendani mayang kowe. Eh lah terangane nek esuk-esuk itu sembugah ngono kuwi. Heeh. Iki iki jenenge gladen. Sembalane kleru len juga. Heeh. Yen gampang. Halo we. Gampang. Aku nak kon gandrung ki ra iso jane. Wes gak apa butuh ngono wes ora. Ngono kuwi lho. Yo. Oh keparat nek kowe. Kuadrake sepeda pendek kowe. Ngono kae standar siji lho padake ngene. Endi? Lha kuwi standar nah wes siji. Ora. Iya. Ye. Transfer energi. Kene lho Pak, nek iki nggo aku ngono kuwi. Ning gua kene, ini iki lho karo aku kene lho nek mari. Nah. Ora ngono. Kula mangke mandhap kopen nggih Mas. Aku malah harus tak kuwi. Arep ana ngono. Malah iki kaya wong ojek to iki. Lah iki. Mandhap kopen pinten Mas? 20 wae. Lah nek gelem sedoso. Ya ora apa-apa. Nggih, iki numpak Mas. Tak sak ngebut. Ampun ngebut-ngebut. Lah ngopo? Mangke ndek kecelakaan. 10 kok jaluk selamat ya semono, Pak. Ya nangel, nangel ka. Yen angel. Ah, kono dipuan. Ora wis tak unggah. Iya. Angel ka. Angel, angel banget. Nek gampang, gampang banget. Iya. Nek angel ya ora digarap. Nggih. Angel nggo PL. Apa? Mesti arep man. Mboten monggo njenengan. Man nek angel di ya klomorke mbathruk ngono. Iya, iya. Tan kenote anumbas. Aja di anu mikir. Hah? Oh. Lah kok malah kono ngamu. ngopo ke tukang egong ngopo ke? Mas. Kempule 6 tutuken. Eh? Ya. Sapa? Ini ki teng mriki napa teng mriku? Ah, kene mike aku wae. Iya. Iya. Kowe cek. Kok penak ngono aku kok ya. Ya. Aku bula opo? Ya lu lu e kakung karo putrimu le bawa rak beda. Beda. Oh. Nek kepiye lu e? Lu. Lu beda. Nek nek putri. Lah ya iki lu e lukmu karo nek kakung ki lu emega ki bidu nek kakung ki cengkok. Oh. Cengkok. Cengkok. Cengkok semanu ngono. Iya. Senang. Cek sapa? Kowe, kowe wae. Iya. Kok gak genten aku? Oh iya. Yuk. Cahayu
kulon. Gue turu. Iya, reti. Ngopono bantal kok gue lawuh. Pak bandem kene nang. Lah tak bandemne wae, Pak. Iki bantal iki ya nggo turu. Apa kok dijenenge bantal? Hah? Apa? Ya BANTAL. Mergo nggo turu. Iya, nek singgoli nggo jenenge dadi kursi. Oh. Nek disunggi? Disunggi ya bantal disunggi. Oh iya. Iya. Jane wudu ta, Mas? Nek didol. Nek didol ya payu wis ngono wae. Kasih duit, bener nggak turu? Ayo tuh, yo. Siapa? Ya kakaknya Prastini pas ngomong. Ini main gue liwat. Iya, liwat. Dan terangannya gue lungguh naik dalan. Iya. Matur nuwun. Nggih, sampun dipun pinangi. Pun sentikani. Apik tenan nih, Mbah. Dan pun apik tenan. Iya, wah, jan lek cendruke lek kemelop. Apik tenan. Umpamane ditukokke ya rego semono. Oh iya. Apa ta, Pak? Semono wae, Dik. Iya. Barang berharga neng
kudu disunggi sebab. Iya. Lah ya ngono kuwi ya. Dai negara ya kudu diajeni. Heeh. Kowe mau sing anu, Mas, si Demen. Oh iya. Sapa sing ngaturke? Mbak Intan Pariwara. Oh, Mbak Intan. Ya. Ya, Mbak Intan. Ayo do tegaske sing do mau turu kuwi. Iya. Sepati ya, ayo ayo. Yo yo. Yo. Ayo Mbak Intan. Raya ya di Intan. Aku mulane metu nganggo kacamata ki mergane arep kepethuk Intan. Lah ngopo? Kan kacamata plus to. Ora kok aja terus bareng ketemu Intan ngopo? Ya mencetho. Lah wong ya wis cetho lho. Tak enekke kan laman-laman nek kene lan cetho. Mbah lo ya, Mbah. Ora boleh itu. Enggak boleh. Monggo nduk Intan. Heeh. Ayo. Sesideman. Eh, aku bagi kripik e. Kok ya kober-kobere. Mbah War, coba. Abi. Abi. Wiwi tane ayo hande reksa pake ayo men, semangat men. Seneng no wae no, seneng no wae, sak pola-polae. Pria bagus. Yo ngalah. Kimpul ki bareng ngerti ki bahwa ki ngempak udut we kleru genine. Kecak-kecak. Lah ya mental lambemu to lembek ya sing ati-ati. Kok sampean ya kepasan men nyawang kimpul lho mau. Pancen sing tak gatekke siji kae to. Ha iya. Kae mencuri perhatian. Iya. Ngempak sleng. Sing ngater. Candra mawa. Wis sabar ku. Pandor. Juragane kedanan. Sinten? Sapa juragane sapa? Lah niki artine nggon bawa niki. Oh, bendoro terus kayung yun ki juragane kedanan. Juragane kedanan. Kedanan karo opone? Ya ku men dijelaske. Oh. Men diteruske engko gur lagi dijarwake. Iya. Dia kuning. Gandrung-gandrung. Kang sake. Abu. Iya apa, Pak? Kuwi mau kepiye jarwane selendang kuning? Wukir iki tegese apa? Oh, kedanan sing nganggo selendang kuning arpa. Wukir iki gunung. Oh, dadi mesko gunung. Dadi kedanan mesko gunung. Oh, gunung. Iya. Selendang kuning semampir ning gunung. Suara kurang permono ning wasis. Ning wasis ngrom. Suara rapati cetra wis celat wis isik pinter ngerayu. Oh iya. Contone. Contone kepiye ngerayu nek celat? Dewe delem talu ati. Aku gelem. Ning aku kepengen kok tukokke sepeda motor. Ya itu nek delem karo atu aku sepeda. Honda. Sepeda motor. Tukokke Honda. Ora wani ngono. Kok beda.
Ya. Ha ngungrung marang bendoro. Pijen ngincangake ale. Ngopo? Ora kok sampean ngincerin apa Intan bae iki ngopo? Dek nang ngendi kae semen kae jenengan nubruk-nubruk lho. Ora. Saiki kok ora kok terus dleyor-dleyor iki ngopo? Aku iki ya wis cekelan men warono kok. Kok kaya wong mumet kok wong mabuk iki ngopo? Magnete iki kaya nyedot banget. Ora apa-apa. Ya kok templeke. Iya. Ayo, terus. Terus, terus, no sesinya man. Ya, masih bersama. Nyusah ke tanggan nih. Ya. Matur nuwun. Wis urung ki Pak nih. Urung. Lha iki mau? Ki gura gek pasang gendeng urung kuwi. Aku gawe pondasi. Kan ndak midak rengginan tak unggah. Lha kok ben men. Alah padune. Iya. Luwe becik. Paten Penggerongnya ki wahid maitu biyogo. Kepiye? Maitu biyogo nrenteng apik ora salah kok. Eh. Oh, lah karepmu ki do kepiye? Lah pancen nek gerong ki ya ngono kuwi. Lah sing bener piye coba? Mosok oh. Sing apik ora anu. Lah piye sing bener? Kaya kae mau. Iya. Heeh. Iya. Kek mabur. Mabur. Telingkat terang tak? Tenang tak? Urip ono kota gede Yeah.
mempenge sing jaipong. Aduh, aduh. Ayo ngono kowe. Ya. Esme. Es lah. Nganggo lari pagi barang. Urip ana kutha. Ya, makasih ya tadi udah muasrin. Iya. Labene lah. Nggih, niki pamundutan sampun pun sentikani. Kesenten. Lah nggih, monggo. Ayo supreh maju supreh. Ya, nggih. Lagune napa sik sentikani? Apa alamat anak soleh nggih? Ya, ayo maju. Milih-milih. Ayo. Ya, ayo maju sampun supreh. Menangani kanti tiwancine kowe omong-omongan karo denok niken arep pindangane pamutan opo nggih niki napa Mas Dan anu alamat anak soleh oh, ha oh ya anu weh, bajing loncat. Iya. Iya. Awe dhe linggo pano. Lah iya. Bajinge sing nek ora iki sing iki sik loncat ya ta. Sing sampean dadi bajing. Ora apa-apa, gek engko bar kuwi gek kelinci ucul ya. Heeh. Lah gek aku? Engko sing ucul kono gak aku kelincine ra apa-apa. Ayo. Yo. Ndak anu wetenge Pesulaya wetenge. Iya. Yo. Yo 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 yo.
Mboten makane kula nggih nyuwun pamit kan nek dalen jenengan teruske lakon kula ya tak teruske lakon kula nggih. Kan iki pokoke ikan sepat ikane tombro menawi lepat kula nyuwun pangapura. Semanten ugi Mbah Waloyo. Nggih, kula kathah kelentak kulunten ing atur nyuwun lumeh bareng sih samudra wangsul sami. Sami-sami. Pokokipun warga ing lerep tansah binaringan kali sing sambi kala jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang sedya. Semoga ingkang kasedhi. Kuwi mau wis takokke mau sore. Nggih. Nggih. Kirang ayo ya. Tunjung pang terane. Sotorawos manjer kaburyan om om tanku jiwa memanis manggap srinaten dalu oh siniwaka sangya pratase aklar neng cakrawala winu atnga langu soke bagan saking kai taranggono kang sumiwi waroto tanpa selo